Weleh-weleh to bro ya ini kok wis layah-layah penak men jagong-jagong rambut gawe ora dhewe gawean kowe iki yo. Masamu layak-layak enak rek guru deleken gaweanku akeh tumpuk sesuk wis dadi lho piye ora gaul kok. Lho rek itu apa kowe rek aku kayak pertama iki bro rek apa kowe rek jenenge rek walah halah wong kutha desa kok kowe urung ngerti iki jenenge rokok lintingan mantep tenan seger coba mantap. Kowe iki wirawiri padune ra ndek udut to, nek jaluk udut to. Rene nek ra isi. Mrene om, tak warai. Hehehe. Nyo, pilih tingane. Warai to, Cak. Ganggu wong lere to lele. Iki jenenge cengkeh. Iki jenenge garet. Iki jenenge mbako daun nomor 1. Aku nih cuk. Mantep tenan. Yo. Lah kuwi terus carane piye, Cak? Deleken carane tak warai. Njupuk garet. Banjur kuwi tekuken ngene yo le yo. Terus njupuk mbako iki daun nomor 1 yo, njupuk yo. Lah mengko kekno kene. Terus banjur kuwi kek ono cengkeh ndok ndubure mbako mau. Terus dilinting-linting ngene iki. Oke, paham toh? Paham. Aduh. Loh, meneh dicak loro boyokku bandut gawe. Loh, lah iki terus garete piro, Cak? 5. Oh, 5. Ya. Lah terus iki bakune sepiro? Piye? Bakune sak cukupe wae. Oh, ya. Lah iki cengkahe sepiro, Cak? Kudune sing akeh kuwi matuk tenan. Hah? Akeh. Wis dadi rek. Rasane kok koyo ngene rek. Iki kowe marang rek. Lho, mosok to? Kuwi ki mbako paling enak sak Temanggung lho, kowe aja ngawur lho. Delok kok ngene tak rasakno. Tak percaya nyo rasakno rumang sami. Nyebut bakul iki sak. Rasane kok ngene. Piye kowe mau gawene? Tak takon aku. Putramu tuh piye kowe gawene? Ya kok semok warai mau to. Jare garete 5. Mbakone secukupe, terus cengkeh sing akeh. Iki to rek iki semarai. Lho, mosok aku marai ngono mau. Oh, alah, aku ki mau gek nonton berita bola antara Indonesia karo Brazil. Indonesia kuwi ya iki lho. Indonesia iki iso menang 5-0 karo Brazil. Terus nek kuwi iso akeh kan apik ngono lho, Cak. Aku kan nganut kowe sing mau omongke. Ya wis saiki aku warai praktekno piye sing bener. Ah, ya wis tak warai sing temenan. Deleken yo. Ijbok garet. Garet kuwi cukup 1 utawa 2, Cak. Yo, jo akeh-akeh ngopo kowe kae 5. Banjur ditekuk ngene yo. Lah nek wis njupuk mbako sak cukupe. Nah, sak cukupe yo rek yo. Semen iki cukup rek. Iki semen iki cukup. Banjur kayak cengkeh iki sak cukupe wae wan, jua kakek. Cukup ini iki wae rek. Oke. Banjur linting. Nah, wis dadi to rek.
Ye, gampang kok. Jalani ora sakno nek ora percaya. Mantep iki rek. Wah, enak tenan rek. Iki udut pertama kali sing tak rasake paling enak. Mantep bakul Temanggung rek. Enak toh? Gantian nih kok. Tapi aku jom bendino rene bukan wong. Aku kotor rambut dulur kok ngono iki lho. Rek, aku tak pamit sih rek. Ngutangku mules. Dadah, assalamualaikum.